Rasulullah, Rasulullah, la yurdika hadhal halu lil urbi, wa la yurdika ma yabdu min al-i'lami fil gharbi, walakin hasbuna yurdika audatuna ila darbi, بعودتنا إلى الإسلام تعلو راية الحب. رسول الله، رسول الله، لا يرضيك هذا الحال للعرب، ولا يرضيك ما يبدو من الإعلام في الغرب، ولكن حسبنا يرضيك عودتنا إلى الدرب، بعودتنا إلى الإسلام تعلو راية الحب. من الأزمات يغمرني شعور أنني سبب، فلو أني إلى الإسلام حقا كنت أنتسب، لما طالت محمدنا رسوم صغها الكذب، ولا عمت محافلنا دعاوى عافها الأدب. رسول الله، رسول الله، لا يرضيك هذا الحال للعرب، ولا يرضيك ما يبدو من الإعلام في الغرب، ولكن حسبنا يرضيك عودتنا إلى الدرب، بعودتنا. رب بلغ والدي وللمؤمنين آمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وعاد علينا بركاته. لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا ووعيد حاذق الفهم، قد تنكر العين فوق الشمس من رمد، وينكر الفم طعم الماء من سقم. Bagian akhir ini tentang apa? Harmono tentang Isra Mi'raj nanti. La ta'jaban. Waktu kawakan mansiro li hasudin maring wong kang anduweni sifat hasud. Roha kang budalan sapa si hasud
Kok sing ngarani dadi sororo akan dadi apa sih? Maksud yungkiru kali ingkar sapa hasud ing ayat hakim Al-Qur'an. Warqil. Apa kok ingkar tajawulan krono ndeng gendeng jare. Ya anu gendeng jare arek jalan Jawa. Arek Bangilan. Api-api gendeng. Wong kene gendeng gendeng. Wa anil ta'i hasud iku ainul haditi. Nyoto cerdasi. Al-Fahimi kan memahami tentang Al-Quran. Supaya Bujahal barang itu mengerti ya. Nikah sinten Al-Walid bin Mughirah, ya termasuk saya ini misionaris itu. Orang-orang di luar Islam yang mau menghancurkan Islam paham Al-Quran itu. Apa ya karena hasud. Api-api gak ngerti. Boleh kalau mati. Ketung kiru kadang-kadang ngingkari opal ayu. Wong kang anduweni moto. Dua mudhaf. Do asyamsi ora hakikate sing ngingkar lak wong ya ngono motone. Ing cahaya srengenge min Ramadan saking opo ya ledep moto ledep awal ya bahasa Indonesia Cipit itu ledep tapi kalau metu banyune tok iku lho ya karena loro moto ledep dari saiki ono wong wis tuwek ngene kalau metu motoe banyune motoe metu banyu ngene ae ya wong coba ledep wayung kiru lan ngingkari sapa opal kamu wong kang nduweni cangkem kok melnai ing rasa debat min sakomin saking loro krono roman ya ledep di bagian akhir la ta'jaban li hasudin ra'ayun firuha tajawulan wa wa'inul hadil fajr. Jangan kamu merasa kagum dengan orang yang hasud terhadap Al-Quran sehingga dia mengingkari ayat-ayat Al-Quran. Dia pura-pura bodoh atas kebenaran Islam. Wa huwa ainul hadil fahimi, padahal dia orang yang cerdas dan benar-benar paham tentang Al-Quran, tentang kebenaran Al-Quran itu paham. Fatungkirul ainu dhaw asyamsi min ramatin. Kadang-kadang orang yang punya mata itu ingkar terhadap sinar matahari karena dia mempunyai sedang sakit mata. Dan juga kadang lesannya seseorang itu ingkar terhadap air yang tawar, segar karena dia sedang sakit. Namanya loro itu kayak apa-apa kan gak enak ya. Wane loro ini enak lewat siapa gelem emas duit loro tinggi. Jadi kan syair sing mburi ini Masya Allah jadi syair ini. Termasuk bayan al-muqobala. Kotum biru dibandingi karo yung biru wae. Al-ainu dibandingi karo al-famu sing terkenal. Daw sinar dibandingi tokna. Asyams dibandingi karo mak.
sakom dibandingi karo min romatin. Wah, ini secara ilmu balau, ilmu bayang, sastranya sangat tinggi. Yang boleh mau ngerti ini, gaya sastranya luar biasa. Wong itu dulu ngomong iso bahasa Arab, bahasa Arab dalam Jawa ini, panggilan pokok sak umat dunia. Nih. Terus niki wujud terangno kanthi karo Al-Qur'an. Berarti kaya ngono kan tentang tatanan bahasa terus wacanane enak, maknane enggak melenceng. Dan manusia siapapun, sehebat apapun tidak akan bisa meniru bahasanya Al-Qur'an, meniru tatanan-tatanan seperti kalimat-kalimat Al-Qur'an. Wis weruh wong kafir zaman Quraisy ben weruh. Zaman Kanjeng Nabi. Terus mari cerita no kafir tentang Abu Jahal, Walid bin Mughirah, macam-macam nih. Lu opo dah gelem iman, yo krana hasud. Wis hasud niku penyakit sing wangil nih. Angel sangat tambah. Kaya orang tonggo iku lho. Tonggo itu ki hasud. Tonggo akeh santri ini hasud. Niku wis bener ya apa gak iso bener. Mesti elek-elek. Gak iso wis. Al-Qur'an iki ngoten, mereka hasud. Dan di pura-pura gak perlu kebenaran Al-Qur'an. Padahal wa huwa ainul hadikil fahim. Wong Arab dia perlu tatanan bahasa luar biasa. Bahkan sekarang pun orang-orang misionaris ngoten niku, orang-orang yang melakukan pemurtadan di mana-mana niku, sasarannya ngomong tidak ngerti Al-Qur'an niku. Dipek kalimat-kalimat yang diputung-putung sehingga meragukan. Ini kan diterangkan Yopo hebat Al-Qur'an. Sampai dianggap sihir, dianggap itu dukun. Padahal dia itu ya enggak akali ya cerdas. Dia paham tentang Al-Qur'an. Dia hasud itu lagi. Tapi dia angel. Wong ndak duwe hasud itu lagi. Rata-rata. Ojo oleh wis kiai itu ndak duwe hasud. Ojo oleh habib ndak duwe hasud. Aduh, podo ae. Benggol-benggelane ulama itu kadang yo sik ono rasa hasud. Sampai Kanjeng Nabi dihibur. Quran koyo ngono keterangane. Wong Yahudi, wong Nasara zaman biyen zaman Kanjeng Nabi. Ajarane abot karo Taurat. Dientengno nang Al-Qur'an. Gak gelem iman. Yo nopo sampe. Sampai diberi dihibur. Wonten surat An'am, Gusti Allah ngendikan qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Aku weruh Muhammad. Innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayatillahi yajhadun. Aku weruh Muhammad. Sak temene ya, apa-apa sing diomongno wong kafir tentang Al-Qur'an, kok niku enggak susah. Susah. Fa innahum la yukadzibuna walakinna adh-dhalimina bi ayatillahi yajhadun. Tapi wong kafir iku kudu ngarani kon bohong. Lho kon jujure kaya ngono. Foto ngakoni kan? Abu Jahal ngakoni Kanjeng Nabi jujur. Iko kabeh lakoni jujur.
Itu kawan sing diarani kuno walakin nadzalibina bi ayatillah yajadun. Tadi wong kafir iku pancen ingkar terhadap ayat-ayatnya Allah. Dan terus sampai wonten wong kafir niku muni wala tasma'u li hadzal Qur'an. Sampai ngomong Quran dulu. Terus saya temen nih ya. Jadi gale ustad anak ustad dia dari kiai hasud dari kan. Oke mas bilang iku kan orang sip lo ngaji iku lah. Lo tadi enggak lo. Ketika lah pengaruh. Ketika lah pengaruh. Hasud niku pun uang dari goblok. Kalau hasud niku nontek apa? Nontek lo ganjarannya apa? Terus nyiksa nang apa? Hasud itu awalnya tersiksa dengan sendiri. Jadi hasud itu ngeten. Lek on suki karepe dadi melarat, terus apa sing suki? Lek ono keramat karepe ndak oleh keramat, awake sing kudu keramat. Iku wong hasud. Wong hasud niku nopo sing gare pedhi itu? Nomor siji ndak rido karo pandumane Gusti Allah. Lek Gusti Allah gawe kok keramat ya wis. Gusti Allah gawe kok sugih ya wis. Lha apa kok nate protes iki? Wong hasud protes Gusti Allah. Hakikate protes Gusti Allah. Repot pun nilai wong hasud. Kata sampai saat ini niku kaum orientalis niku dia berusaha ngutek golek Al-Qur'an ini. Lah memang salahnya orang Islam itu datang ilmu, sehingga banyak di antara saudara-saudara kita sing wis duwe ilmu terus hanya mengandalkan akal pikiran. Iku akeh sing kaku. Sing akeh sing digaung-gaungno niku di surat ayat di surat Haji. Nggih. Masuk banyak lagi yang mengandung kemiripan koyo-koyo diputung akhirnya koyo ono unsur maneh ngoten. Tapi niki sing nemen nang kaum orientalis digawe nyerang Islam niki. Nggih. Wonten di surat Al-Haji ayat 52. Nggih. Niki membahas ayatul Ghoronik. Ayatul Ghoronik. Ghoronik itu jama'i girnik, wakila hurnuk, ya, wakila hurnau. Girnik atau hurnuk niku arti. Maknane niku manuk putih, manuk laut sing anu do kowe. Gulune do. Ya. Jadi ayatul Ghoronik niku maksudnya tapi opo? Manuk sing munggo lugur iku dewa. Di pangerane wong kafir niku diumpamakno manuk sing terbang tinggi. Artinya apa? Luhur, punya kedudukan luhur. Ini ayatul Ghoronik. Nggih. Niku kan Kanjeng Nabi waktu maos surat An-Najm. Ara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata Tsalitsatal. Iku wong kafir seneng krungu ara'aital apa? Ara'aitumul Lata wal disebut pangeran kure rene. Padahal itu Kanjeng Nabi niku apa? Dono bodhone wong-wong sing Jepang nyembah Lata wal Uzza. Akhirnya Waalaikumsalam Lata wal Uzza
Nyedek wong kafir wah iki Tuhanku iki temen enak iki. Enak iki, seneng. Loh, terus dek mriku wonten diselani ana omongan. Mari al-aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalitsatal ukhra. Diterusi ana wong gawe-gawe jenenge Az-Ziba'ri. Az-Ziba'ri. Niku maca terusno. Diselingi ngeten tilkal gharanikul ula. Wa inna syafa'atahunna la turtaja. Tilka al-gharanikul iku golongane Lata Uzza manat iku gharanikul ula. Golongan dewa-dewa yang sangat mempunyai derajat tinggi yang mulia. Jadi dewa. Wa inna syafa'atahunna la turtaja. Dan sesungguhnya pertolongan dari mereka itu sangat diharap. Iki banyak mufassir sing kepreset. Nggih. Ulama niku wonten mawon sing kepreset. Iki kepreset sing rada bahayai. Sehingga sebagian mufassir wonten sing dawuh bahwa niki kepresete lisane Kanjeng Nabi tidak masuk akal. Mboten mungkin lho Kanjeng Nabi niku lho wonten di surat niku wis diterangaken. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Apa sing diucap Kanjeng Nabi ndak ana sing metu ke nafsu. Kecuali itu mah. Wah niki ono riwayat sing teko ngriwayat teko Ibnu Abbas, ono sing riwayat teko Sa'id bin Jubair. Ad-Dhahhak. Itu semua diteliti oleh ahli hadis. Iku kabeh ndak cocok. Enggak ono iku marfu niku. Boten nyebut Kanjeng Nabi, mandeg di sahabat. Oh. Mursal. Apa sing arane mursal? Mursal niku teko tabiin moko moro langsung munggah nang Kanjeng. Eling kula sing ngaos teng guru kula, lek digawe hukum iku sing dipercaya nang para ulama lek tentang hadis mursal, yaitu hadis mursal Sa'id bin Musayyib. Biasanya Sa'id bin Al-Musayyib niku lek ngriyo hadis langsung nyandak nang Kanjeng Nabi, padahal dia tabi'in. Beliau tabi'in. Oleh apa? Mantune Abu Hurairah. Katanya nyebut maratuane enggak enak isi. Sungkan. Nah, ini gue eling kula pasena. Niku kabeh diteliti. Napa riwayate niku dhaif. Niku derase Syekh Ibnu Ashur dalam tafsir niki niku terlalu gegabah. Jadi ulama niku mufassirin membawa ayat ini dilebokno niku jare kepreset di Kanjeng Nabi tilkal gharanikul ula wa inna syafa'atahunna la turtaja. Niku terlalu sembrono tanpa berpikir. Saking pingine ngriwayatno perkara sing terus disusun kata-kata mulai teko ndukur sifat warna jemida wa ma dhalla sahibu wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyu faka sampai mendisor. Iku kabeh ngritik pangeran-pangerane wong jahil. Kok iso terus di tengah-tengah ono selipan ngelem Lata Uzza karo Manata. Itu moneta. Gak mungkin. Kanjeng Nabi ngucapaken lesan Kanjeng Nabi sing ora-ora mboten mungkin. Tak cocok nang akal. Oleh Kanjeng Nabi sampun diismah, napa diismah niku direksa dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mboten saged tidak masuk akal. Lah terus niku napa nggih?
Ditepakno karo ayat iki. Ayat surat Haji ayat 52. Ayat ngeten, wa ma arsalna min qablika bir rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa syaitanu fi umniyati. Fayansakhullahu ma yulqi syaitan tsumma yuhkimullahu ayatihi wallahu alimun hakim. Liyaj'ala ma yulqi syaitanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradun fi qulubihim maradun wa qasiyati qulubuhum inna Allah wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id. Dari ini sing riwayat iku mufassir wonten sing dawuh bahwa Kanjeng Nabi itu kereset lesane tilkal waroni kul ula wa inna syafa'atahunna la turtaja akhire mudun ayat iki. Asbabun nuzul ayat iki dirose gara-gara niku wae Kanjeng Nabi itu preset. Gara-gara nopo? Niki dimaknani taman, nah niki dimaknani oropa. Jadi ngeten, wa ma arsalna lan orang ngutus sapa insun Allah min qablika saking sadurung sira Muhammad rasulin. Ing utusan. Wala nabiyyin. Ini niki min zaidah, tapi litakid. Dan blas wis ngono. Nggih. Secara nahwu niki zaidah. Wa ma arsalna kami rasul wa ma arsalna min qablika min rasulin. Kalau dikei min litauqid, litakid, krono ngopo bahwa dalem blas. Jadi ku ilmune dhewe karo. Lah ilmu nahwune min degene iku min zaidah. Ndak duwe makna, ndak duwe ta'alluq. Opo karo dhewe. Dari titik alfiah wazida fi nafin wa shibhi fajar kaja apa wazida fi nafin wa shibhi fajar nakiratan karena libagin min libagin min orang lo iku kedue wong kang lacut min mafar utawi nggon melayu. Iki mangkane wonten wa ma arsalna. Wazida fi nafin min iku dibuat tambahan jika bertambahan dengan bersamaan dengan nabi. Itu. Tapi eleknya secara ilmu balaghah ini tahu bahwa tidak ada satu pun rasul atau nabi yang diutus Allah sebelum kamu Muhammad. Illa idza tamanna. Apa angin ing dalem nalikane maca. Ngono jarine sing keliru mah. Mufassir sing kepleset. Oleh tamanna niki dengan napa merujuk kepada syaire Hasan bin Sabit waktu nyeritakan tentang Sayyidina Utsman. Syaire tentang tamanna kita Allah awwala laila. Tamanna kita wallahi awwala lailatin. Oh, gitu. Tamanna kita wallahi awwala lailatin wa akhirahu laqa imamul maqdiri. Iki tamanna niki jarene maca. Tamanna maca sapa Sayyidina Utsman kita wallahi ingkur awwala lailatin ing dalem kawitane ben maghrib. Wa akhirahu lan ing dalem akhir wengi laqa imamul maqdiri. Ketemu karo takdire kemati. Waktu dikepung nih. Nah niki diprotes. Iki iso-iso untuk maknanya panjang maknanya taman niku taman lah iku maknane yo nyoto hakiki ya ngarep-ngarep iso maca ngarep-ngarep sapa si Utsman kita bahwa ing maca kitab Allah walala akhirah ulah ko imamel maqadi
waktu mari maghrib arep pingin wisan kate maca Gur dadi dikepung mah kate dipate tak kober maca Gur mangane lek taman iki bahasane kok ati Rasulullah iki mustaqul azim benar hati-hati Pak iki digawe kan dengan iki lho ternyata beres ternyata Muhammad ini